Lungguh sedilut baena atur ambekan irohang bingung dunyo sing mesti kudu dikejar kadang ono wayahe nungkoni. Isun ngerti geni neng dodoniro mopior pingin menyang ado tapi ngrungo alon-alon sing kabeh lawangku kudu didobrak. Akeh dalan ning ngarepan sing kabeh kudu cepet. Hal penting ati tetep mawas miakne jangka iro sing kesasar. Ison ring kene sing tau aku ison watiro kalaran mergo donya kadang liya dina iro lampo mulia ojo katikan welas ison tetap dadio umyang. Cerita anyar ning urip iro ono wayahe kudu mandeg miakne ati ngerti sangkane kadung besuk dunyo wong padha ninggalno uino nang ning umyah iki ono welas hang sing ono putuse
ingsun tetap dadi umya. Lungguh sedilut benan, umya iki tetep kanggo iro.